Kau yang mau sampai nake, berani sih jawab salam tak balik ni, salam kucok.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak yo ngono tak dongakno sing jawab salam muga-muga seger waras. Sing diutang utange ndang lunas. Sing lagi lara yo ndang sehat. Pengen nambah utang yo ra apa-apa. Wali dong. Alhamdulillah, wonten ing dalu menika saged maringi panglipur tempat-tempat yang sedaya ana ing desa Pirang. Alhamdulillah penontone kebak saka kidul, kulon, lor, wetan, ana lor, bali kulon, liwa, tengen, ngarep buri. Kok parkir. Lha kok nang ngomong sing cocok kampung cocok ngono kok. Rene dik tenan dik. Kowe. Kuwi tunggale ora, tunggale tunggu jaran iki ora, tunggu jaran. Tunggale ora iki. Jaran dikunci stang dhewe. Iya. Iki iso tutup nang ora. Oh, gua ketemu. Allah sawoe. Bunda. Ayo, langsung suhune ke. Wes kenal Uber kok. Paring asmosi terdik. Sinten? Ayo sampe. Bunda. Koyang mau nyanyi. Koyang. Wes. Kak. Mampu kok coplo. Ayo goyang aja. Sentimen men itu. Terus kurang piye? Ora kokong sarone lho, piye? Nang gebuk yo nemen ana. Lawang yo lagi satran. Wis maro-maro. Wis, wis wis. Wis wis. Wis ganti tok ae sing arep meh. Monggo, Mas. Lho nekat main ke izin lho. Tuh mas. Oh, ngono. Oh, mana itu petse lho.
Iki nek mau aneh mesin iki nek gegere yo. Bareng sosis kan, Dik. Si. Bareng sosis kan? Si. Apa aku nyuwun ngakon lho kowe. Bareng sosis kan? Sosis. Goyang no bodane. Goyang ae, wis mano goyang Mas, goyang. Wah, kenangan sik iki karo sore ora do kenal piye to iki. Lah ya sing iki kok. Lah ya. Pokoan mangkel budaya bergoyo. Yo mau koyo ugruk.